Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyati wa ali baitihi wa ila hadrati ruhi Syekh Muhammad Syakir wa dhihni wa dhihnikum wa dhihni ahli wa dhihni ahlikum syaulilahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halaman 24. Tafaleh ya bunayah ngandhap niku. Idza du'ita. Bismillahirrahmanirrahim. Wasoya al-aba lil abna halaman 24 bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bunayah hingga anak kesayangan ingsun. Idza du'ita ing dalem nalikane diundang sapa sira limujalasati kaumin maring ngawori lungguh kaum. Berarti apa? Diundangi untuk kumpul-kumpul. Wa kuntalan ana sapa sira iku asghara. Iku asgharahum luwih cilik-cilike kaum. Apane sinan umure. Ketika jenengan kumpul dengan orang-orang yang lebih tua, kumpul di situ posisi kamu paling kecil secara umur, nom dewe. Fala tajlis, niki termasuk etikanya. Fala tajlis mongko aja lungguh sapa sira hatta ya'dana sehingga aweh izin laka maring sira apa alqaumu kaum bil julusi kelawan lungguh. Ini termasuk etikanya. Nek jenengan kuwi nom dewe, kuwi jenengan posisinya harus lebih tahu, menghormati, memberi kesempatan yang lebih tua. Lah, limujalasatil kaumi itu jenengan memaknainya jangan hanya dalam majelis ilmu. Bisa juga dalam majelis dalam perjalanan. Jenengan mungkin di angkutan, ning bis, ning kereta. Kalau di pesawat kan nganu nggih, kursinya sudah pas. Di kereta juga kemungkinan juga sudah pas. Tapi kalau kereta yang ekonomi, yang kelas ekonomi kan kadang ono sing ngadeg atau kadang ada yang di bis, di angkutan umum. Lah ini termasuk nggih, jenengan gunakan adabnya bocah enom itu kalau kaitannya dengan fisik, kaitannya dengan penghormatan harus lebih ngalah. Niki kan di sini apa? Fala tajlis hatta ya'dzana laka. Ojo lungguh sebelum dipersilahkan. Atau misalkan jenengan sudah duduk, jenengan mendapati orang yang lebih tua secara umur dari kamu baru datang, kok ora entuk uman lungguh, jenengan harus apa? Lebih ngalah. Tempat dudukmu kamu persilahkan untuk orang yang lebih tua atau orang yang lebih terhormat. Begitu juga ketika jenengan mungkin di angkutan umum, ya, atau jenengan antri di dokter, antri di rumah sakit, sok menjumpai gitu toh. Kursi di bis mungkin sudah sesuai ada yang menempati tempat duduknya. Tapi jenengan ngerti ono wong tua munggah keri. Ya ora uman lungguh, ojo malah jenengan etok-etok ora ngerti, etok-etok baca HP, baca WA, etok-etok ora ngerti. Jangan semacam itu. Berarti apa? Empatimu, hati nuranimu mati. Atau kalau nggak gitu di tempat-tempat umum yang butuh antri. Nah, jangan memahaminya majelis itu tidak hanya majelis pengajian, majelis ning musala ning masjid, ndak. Misalkan juga majelis umum di tempat-tempat antri, di tempat dokter, kursi rumah sakit itu kan ruang tunggunya, kursi tunggunya terbatas. Ketika jenengan dapat tempat duduk, tapi terus ketika jenengan melihat ada orang yang lebih tua, etikanya seharusnya jenengan yang lebih muda yang harus mengalah. Paham nggih? Nah, kaitannya ini karena apa? Itu hal sepele, tapi itu justru akan menjadi barometer atau tolak ukur jenengan itu punya akhlak atau tidak. Setinggi apapun ilmu kamu, tapi kalau kamu tidak punya akhlak, kamu tidak punya sopan santun, kamu tidak bisa menghormati orang yang lebih tua, percuma. Berarti apa? Ilmu kamu hanya sebatas fis sutur, belum fis sudur. Ilmu kamu hanya baru sebatas sutur. Sutur itu apa artinya? Lidah, hanya di mulut, belum fis sudur, urung ning jero ati. Kalau sudah ning jero ati, itu berarti apa? Jenengan sudah amaliyah, sudah praktek. Ngoten nggih? Lah, diantaranya niki, fala tajlis, ojo pisan-pisan lungguh sebelum kamu diizinkan. Wa idza jalasta, lan ing dalem nalikane lungguh sapa sira, fala tuzahim, moko ojo desek-desekan. Nah, fala tuzahim, mongko aja desek-desekan. Mudeng desek-desekan nggih? Ya minimal aja rebutan lah. Ngalah, aja rebutan, aja sok-sokan. Apa meneh kok nganti ngecupi panggonan. Cupi, wis pokoke angger kuwi tak kontrak panggonanku. Angger dinggeni terus koncone disikat kon lunga. Ya jangan lah. Ibaratnya seperti misalkan jamaah. Nah, ya sapa teko dhisik berarti manggon ning ngarep. Aja jenengan terus rumangsa gede, tak cupi, pokoknya sing sebelah kono panggonanku. Jenengan teko keri, kono ana sing wis menggoni, terus jenengan sepak kon lunga. Jangan nggih. Lah, ini kaitannya dengan apa? Aja desek-desekan. Kok ketok men panggonan koyo ngono digawe rebutan. Bismillahirrahmanirrahim. Min julasaika, saking kanca lungguh ira. Aja nganti nggih rebutan, rebutan pakanan ya ora entuk, rebutan panggonan ya ora entuk. Apa meneh nganti rebutan pacar, nggih. Sak pondok jadi gap, jadi tukaran gara-gara pacar. Nah, misalkan sing direbut cah wedok, ya ana sing ngalah lah. Ya wis, aku tak gede ati. Wis kuwi nak arep kowe nak padha senenge, nak arep mbok pek, peko. Aku tak golek liya sing luwe apik ya. Stop thinking about it. Nah, jangan dipikir terlalu dalam. Stop thinking about it. Alah, silahkan. Kuwi arep mbok pek, aku tak golek meneh ya. Gak usah dipikir jero jero, Kang Afin ya. Stop thinking. Nah, sudah, jangan berpikir. Ya sekali-sekali dijak ngomong bahasa Inggris. Statusnya Umi toh? Iya, stop thinking about it. Udah silakan, nak kuwi memang podo senenge, wis aku tak ngalah. Berarti Allah mungkin memang akan memberikan saya yang lebih baik dari kamu. Lebih baik sakit hati saat ini daripada sakit hati kemudian. Nah, nak sing ngono-ngono direbut pacare ya silakan. Ini enggak boleh rebutan pakanan ya saru, gitu. Rebutan panggonan ya saru, apa meneh kok nganti rebutan pacar. Allah tuh masih menyediakan wanita solehah yang lebih, iya, wanita solehah tuh masih banyak ya. Begitu juga Mbak ya, laki-laki soleh juga masih banyak. Nak pacarmu direbut wong, alhamdulillah. Berarti saya dikasih kesempatan untuk mencari yang lebih baik. Bismillahirrahmanirrahim. Itu digaris bawahi ya. Pantang rebutan. Nah, Umi ini saya jelaskan. Mbak Ta ketika anak saya dua, masih dua dulu, Mbak Ta sama apa itu Mas Barik, siji lanang siji wedok, bar lanang terus wedok. Ya anane tukaran, anane gelut. Nah, pernah itu. Nah, misalkan rebutan, Kang Mbak Adi podo gedene rumangsa podo kuwate rebutan. Pernah itu rebutan makanan. Nah, makanya sampai sekarang dieling-eling rebutan hanya karena misalkan saya kasih jajan kan rumangsane harus sama. Pernah itu saya sekali mecah, tapi buat pelajaran. Nah, ini Mas Bariknya ada. Piring tak pecah di depannya Mas Barik sama Mbak Tata sebagai pelajaran. Ini pelajaran. Umi ndak pengen kalau babakan pakanan itu jadi rebutan. Ya, konsep ini dibawa sampai sekarang sama Mas Barik ya, sama adik-adiknya. Insya Allah di keluarga saya tanamkan. Jangan sampai rebutan. Rebutan, rebutan pakanan ya ora entuk, rebutan apa tadi? Tempat juga tidak boleh, bahkan rebutan apa tadi? Pengaruh juga tidak boleh. Ini ya, makanya sesama Al-Ikhlas itu saudara. Saudara kuwi kudu gelem ngalah. Nah, sekiranya itu sudah ditaksir oleh yang lain, ya kasih kesempatan. Ke mundur alon alon gitu ya. Nah, ini di doktrin. Nah, tunggal itu sama saudara ya ojo nganti ngisin-ngisini, tukaran, jotakan, hanya babakan rebutan. Bismillahirrahmanirrahim. Fala taztarra lan aja meksa sapa sira jalisan ing wong kang lungguh ila ayatruka tumeka yen to ninggalake sapa jalisan majlisahu ing nggon lungguhe jalisan. Aja meneh nganti jenengan ki ngusir. Aja dumeh jenengan itu lebih tua, jenengan lebih senior, lebih punya pengaruh, jenengan tokoh, terus semena-mena. Jenengan itu secara umur mungkin lebih senior, secara ilmu mungkin jenengan lebih tinggi, secara pengaruh jenengan lebih tinggi. Tapi nak jenengan kuwi teko keri, ya harus tahu diri. Ojo terus dumeh kuwi ana cah cilik, ada orang yang secara ilmu di bawah kamu, secara umur di bawah kamu, terus mbok usir. "Nang, nang, nang, cah cilik kono ngaleh wae." No, jangan. Itu menunjukkan tidak beretika. Sebesar apapun ilmu kamu, setua apapun ilmu kamu, kalau kamu tidak dipersilakan untuk di depan, ojo ngeyak-ngeyak barisan. Apa meneh sampai ini nggak boleh apa? Nggak boleh apa tadi? Ayatruka akon wong liya untuk meninggalkan atau ngusir orang lain dari tempat duduknya. Li ajlika krono arahe sira wala tataqaddam lan ojo maju sapa sira ila maudhi'in maring panggonan rafi'in kang luhur. Apa meneh? Ora ana sing mempersilahkan ning ngarep, jenengan ngeyak-ngeyak ning ngarep. Nggih to? Misalkan jenengan toko, kalau jenengan tidak dipersilakan untuk maju, ya jangan maju. Seperti apa yang disampaikan Abah? Kamu itu istimewa bagi orang yang mengenal kamu. Ya toh, tapi kalau kamu, orang itu kalau tidak mengenal kamu, walaupun kamu kiai, ya ora ana sing ngerti nek jenengan kiai, makanya jenengan teko keri ya tetep ora ana yang mempersilakan maju ke depan. Ya toh? Tonggomu, muridmu mungkin ngerti nak jenengan kiai. Tapi ketika jenengan sudah beda, keluar daerah, keluar desa, keluar kota, belum tentu ya. Orang Semarang kenal, tahu kalau jenengan kiai, tapi belum tentu orang Purwodadi mengenal kalau jenengan kiai. Lah, sehingga kalau jenengan tuh datangnya keri yo aja ngeyak-ngeyak barisan, kecuali jenengan kuwi dituntun panitia atau dituntun oleh tamu lain ya yang mempersilahkan jenengan untuk maju ke depan. Niki termasuk wala tataqaddam ya, ojo memajukan diri sendiri. Di manakibnya apa? Apa manakibnya apa? Manakibnya itu loh. Ayatakot apa itu, tidak boleh apa itu, mengajukan diri sendiri, ayatasodda wa yatasoddaro li irsyadinnas. Nah, termasuk tafaulan dengan Syekh Abdul Qadir, termasuk apa tadi, mengikuti Syekh Abdul Qadir, akhlaknya Syekh Abdul Qadir apa? La yambaghi li fakirin ayatasodda wa yatasoddaro li irsyadinnas. La yambaghi ora prayoga, ora elok, ora apik la yambaghi. Li fakirin keduwe wong kang fakir. Fakir di sini bukan dalam hal harta, tapi fakir apa? Orang yang mengaku walaupun dia ilmunya sudah tinggi, tapi dia tetap merasa sebagai orang yang fakir. Ayatasodda maju, ayatasodara utawa ngejo ake, nggak boleh ya. Jadinya jenengan kalau angkat sebagai tokoh, jangan menganggap diri kamu sebagai tokoh. Kalau kamu tidak dipanggil sebagai kiai, jangan mengaku dirimu kiai. Bola-balik Umi Sanjang, kiai itu jabatan masyarakat yang melabeli masyarakat. Jadinya ojo nganti jenengan ngiyaike awake dhewe, bunyaike awake dhewe. Ibaratnya sing manggil kiai itu biar orang lain. Jangan kamu malah minta dipanggil kiai. Sing bunyaike biar orang lain. Jangan kamu minta dibunyaike oleh orang lain. La yanbaghi li fakirin ayyatasadda wa yatasaddara li irsyadinnas. Niki konsepnya, nggih. Aja nganti jenengan kuwi ngejok-ngejokke awake dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Idza kana ing dalem nalikane ana iku fil majlisi ing dalem nggon lungguh sapa man wong huwa kang selah ya, ana selahe mausul, huwa kang utawi man iku ahakku luweh berhak mingka tinimbang sira bil julusi kelawan lungguh fihi ing dalem majlis. Apalagi kalau jenengan tahu kursi terdepan itu biasanya untuk siapa? Untuk para tokoh, untuk para senior. Kuwi jenengan kuwi mbak yo kene iki sing ngerti, sing mudeng, ya. Ojo duman jenengan tekon dhisik, tapi kalau itu depan, apalagi kursinya beda dengan kursi yang lain. Oh, berarti itu untuk orang-orang yang terhormat. Ketang ton jenengan tekon dhisik harusnya paham. Ya, sama seperti di ruang tamu. Ruang tamu, nah, itu biasanya apa? Kursi yang dekat dari pintu keluar rumah itu biasanya menjadi haknya tuan rumah. Misalkan di dalam sini, berarti mana yang menjadi haknya tuan rumah? Berarti sebelah mana? Ya yang sebelah ini. Nah, sama seperti di musola, di masjid, itu ada yang namanya mihrab. Mihrab itu adalah privasi, tempat untuk imam rotib. Jangan sampai jenengan menggunakan, walaupun jenengan jamaah di luar jamaah rotib, tapi ampun ngantos misalkan jenengan mampir ning gone masjid, mau jenengan sholat, mau jamaah, ojo jenengan menempati apa mihrab, tempat pengimaman. Kalau misalkan jamaah, yang jenengan harus di belakangnya mihrab. Mihrab itu tempat khusus untuk siapa? Imam rotib. Terkecuali mungkin jenengan karena jenengan dianggap gurunya, jenengan dianggap kiai, jenengan dianggap lebih ilmunya lebih bahar, jenengan dipersilahkan untuk maju, beda lagi. Tapi kalau tidak dipersilahkan, mihrab itu adalah tempat privasi. Jenengan semacam akhlak-akhlak semacam itu harus tahu di mana akhlaknya di masjid, di musola, di mana akhlaknya ketika jenengan bertamu. Niku nggih kudune ngerti. Sama ketika di majelis, oh kuwi ngerti, kayak kok ngarep dhewe. Kursine sing biasanya kursi plastik biasa, sing ngarep dikasih kursi empuk. Ketang ton jenengan tekon dhisik paham harusnya. Dong. Oh, itu berarti tidak untuk tamu biasa, itu untuk tamu yang terhormat. Kuwi kudune wis mudeng. Ojo sembarangan. Mertamu ujug-ujug jenengan langsung lungguh menempati di tempatnya siapa? Tuan rumah. Yo ndak apa-apa, ndak masalah, tapi kaitannya dengan etika, kaitannya dengan jenengan kuwi mudeng sopan santun, duwe budi pekerti apa tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi? Wa idza jalasta lan ing dalem nalikane lungguh sapa sira fi maudhi'in ing dalem panggonan, sumajaa nuli teka sapa man wong. Terus huwa kang utawi man iku aula luweh utama. Ketika jenengan sudah duduk tapi kemudian ada orang yang lebih utama, ya, Mbah Yai, apa gurumu, apa tokoh, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah kok teko mingka saring sira bil julusi kelawan lungguh fihi ing dalem maudhi, fatruk mongko ninggalno sapa sira lahu keduwe man zalika ing mengkono-mengkono zalikal maudhi'a ing mengkono lah panggonan qabla antuk maro ing dalem sadurunge diperintah sapa sira bitanahi kelawan sumingkir anhu saking maudhi. Lah nek jenengan iki kudune tanggap. Oh, ada kiaimu datang, ono bunyaimu dugi, ono gurumu, ono Pak RT, ono Pak RW, ono Pak Lurah. Sing Pak Lurah kuwi mau ketika datang wis rauman panggonan. Jenengan harusnya sadar diri. Aja nganti dikon lunga. Nak nganti dikon lunga berarti jenengan kok kebangeten. Oh, kae ana Pak Yaiku, kae ana guruku, kae ana bunyaiku. Wis ora ana panggonan, jenengan harus langsung tanggap, nggih. Jenengan tanggap, monggo Pak Pinarak, monggo Bu, monggo Pak RT, monggo Pak RW, nggih. Aja nganti jenengan apa dikon lunga panitia atau dikon lunga wong liya. Mas, Mas, nyuwun tulung Mas, jenengan ngadeg sik, iki kersane dinggoni Mbah Yai, kersane gawe lungguh Pak RT, Pak Lurah, nggih. Itu termasuk etika di majelis. Yazid mongko tambah apa ihtiramuka sikap hormat ira fi ayuni julasaika ing dalem pandangane kanca lungguh sira. Lah, jenengan kok bisa semacam itu? Justru orang lain akan menganggap kalian adalah orang yang terhormat. Kang, nyuwun sewu ditangleti, tamune pripun? Ken nenggo sekedap nggih. Disanjangi sik, ken nenggo sik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bunayya, inggir anak kesayangan ingsun. Idza jalasta ing dalem nalikane lungguh sapa sira fi kaumin ing dalem kaum, fala tadkhul, termasuk adabnya lagi, mongko aja mlebu sapa sira ma'ahum ing dalem sertane kaum, fi hadisihim ing dalem omongane kaum, hatta yudkhiluka, hatta yudkhilu sehingga nglebokake sapa kaum ka ing sira. Begitu juga tidak hanya kaitannya dengan majelis, kaitannya dengan omong yang ngono kuwi. Dengan di majelis sekiranya jenengan tidak dimintai pendapat, ojo angger omong ya. Jenengan dimintai pendapat, ketang jenengan kuwi wong pinter super duper. Nah, bahkan mungkin ning kono kuwi ilmumu paling dhuwur, tapi jenengan harus tahu posisi. Jenengan kiai, jenengan sarjana, jenengan profesor, jenengan doktor. Tapi ketika di majelis RT kuwi jenengan dadi ora dadi apa-apa, ya ora dadi ketua RT, ora dadi sekretaris RT, jenengan anggota ya tahu. Nak jenengan ora dimintai kon ngomong ya aja ngomong, karena RT itu berarti majelisnya Pak RT. Ketang ton jenengan mungkin kiai, haji, profesor, doktor, harus tahu tempat. Saya kiai, tapi di majelis RT saya anggota RT, aku doktor, aku sarjana, tapi di majelis RT ini saya bukan siapa siapa. Ya walaupun pikirannya jenengan kuwi cemerlang, jenengan punya ide yang baik, ojo angger nerocos, ojo angger ngomong sebelum jenengan dipersilakan atau dimintai pendapat. Wala tatakallam lan ojo ngomong sapa sira. Wa fil qaumi lan iku ing dalem kaum man utawi sapa huwa kang utawi man iku aula luwih utama mingka tinimbang sira bil kalami kelawan omongan. Jenengan kudu paham siapa yang harus berhak ngomong. Kalau itu majelis RT berarti yang berhak ngomong siapa? PRT. Kalau itu majelis PKK kanan siapa yang berhak harus ngomong? Ya ketua PKK. Kalau itu di majelis pengajian ibu-ibu siapa yang harus ngomong? Ketua pengajian. Jenengan kudu ngerti, ketang toh ilmumu sundul langit, ketang toh mungkin ya keilmuanmu, jabatanmu di kampus, jabatanmu boleh sebagai dekan, tapi kalau di kampung kamu tidak punya jabatan apa-apa, jabatan dekan jangan kamu bawa sampai rumah, paham? Jabatan kamu mungkin di luar sebagai kepala sekolah, ning kepala sekolah ki ning sekolahan, tapi ning omah wis ora kepala sekolah, ning kampung ora kepala sekolah. Setinggi apapun jabatan profesi kamu, tapi ketika kamu kembali di rumah, kamu kalau rakyat biasa ya harus bisa menempatkan diri. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza takalam talan ing dalem nalikane ngomong sapa sira, fala takul mongko aja ngomong sapa sira illa haqqon kejaba ing bener. Lah ini mesti nak ngomong kuwi ya sing bener. Apa meneh nak ngomong itu ya to the point cara mbiyen nggih. Ngomong iki ora usah nganggo pembukaan sing macem-macem, ngalor ngidul ngetan ngulon nganti kuwarepe apa ora. Ya prolog itu perlu, tapi malah jangan prolog mengalahkan isi. Ya prolog itu untuk menarik perhatian supaya orang Kalau langsung to the point, orang itu kan belum fokus. Nah, makanya ada dalam ilmu dakwah itu namanya ilmu retorika. Retorika dakwah. Bagaimana orang itu bisa tertarik dengan omongan kita. Bagaimana sebelum kita ngomong, usahakan orang itu bisa fokus dulu terhadap kita. Lah, itu ada omongan. Lah, tapi malah justru pembukaan itu jangan malah kedawan, akhirnya ora ono intine. Makanya jenengan sok diajari Abah. Abah termasuk dalam hal pidato pembukaan kuwi ora dawa-dawa bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sak dawa dawane nganti dalil Al-Qur'an diwaca, nganti hadis diwaca, nganti ana puisi diwaca. Jebul-jebule amma ba'du. Walah, jebule ijek pembukaan. Ya, itu perlu, tapi jangan malah pembukaan itu nanti mengalahkan isi. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tatawassa lan ojo berpanjang lebar sapa sira fil maqali ing dalem caturan. Niki ya itu tadi yang Umi omongkan tadi, ora usah ngalor ngidul ngetan ngulon. Lah, sesuai fokus temanya. Illa biqadri iqamatil hujjati. Kejaba kelawan sak perlune jumenengake argumentasi. Ngomong kuwi sak perlune. Syukur bagi ngomong itu langsung ada hujahnya, langsung ada dalilnya, langsung ada argumentasinya. Wala tunaqis lan ojo berdebat sapa sira julasa aka ing kanca lungguh ira illa bil adabi kejaba kelawan adab utawa budi. Apa meneh aja nganti debat kusir, aja meneh kok nganti napa nggih padu nggih karo kanca, tapi sing dipadukke ora ana dasare. Wal apa niku? Wal ta napa, Mbak? Wal tahafud nggih. Lan ngreksaha sapa sira min atsaratil lisani saking keplesete omongan. Hati-hati. Omong itu kalau begitu sudah keluar tidak bisa ditarik lagi. Nak jenengan kirim WA, mungkin sebelum dipasang, sebelum diwaca iso mbok busa. Tapi kalau omongan kamu sekali jenengan ngomong dan orang sudah mendengar omongan kamu langsung terekam kemana? Didengar telinga, terekam ke otak, disimpan di hati. Makanya Abah sok mengingatkan, melupakan tidak bisa, memaafkan bisa. Itu manusia ya. Suruh memaafkan bisa, tapi belum tentu bisa melupakan. Makanya ini nak ngomong di hati-hati. Ojo ketrucut ngomongan yang bisa menyebabkan orang lain sakit hati. Wa iyyaka lan wedya sapa sira. Wal qahqahata lan guyu cekakaan. Iki dihati-hati ning majelis guyu cekakaan niku mudeng ndak? Muangap nganti suarane seru, ha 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 ha. Wah. Ya misalkan jenengan rapat lucu ya aja sampai kayak gitu. Apalagi kalau guyu cekakaannya menertawakan orang lain. Koh-koh itu kalau tabasam kan senyum, nggih. Beda, tabasam itu senyum, ya meng meringis, suarane wae ora seru, itu tabasam. Tapi kalau koh-koh itu cekakaan nganti ketok telake. Nah, itu bahasanya koh-koh nggih, nganti cekakaan suarane seru muangap nganti telake ketok. Aja nganti kaya ngono kuwi. Kok ketok men nggih, ora duwe sopan santun. Fil majalisi ing dalem nggon lungguh. Fa innaha krana setuhune koh-kohah cekakaan wi mau iku min akhlaqis suflati saking akhlake wong rendahan. Sing ngono kuwi wong rendahan. Nak wong pinter, wong duwe ngilmu niku cukup tabassum nggih Kang nggih. Mesem ngoten mawon. Jenengan makane mirsani, semakin tinggi orang ilmunya itu jarang tertawa yang sampai terbahak-bahak. Gitu, paling hanya sekedar mesem niku pun cukup. Nak sampai cekakaan niki napa? Min akhlakis suflah. Maaf, gitu, akhlake wong rendahan, akhlaknya orang yang tidak berpendidikan, akhlake wong kamso. Makanya perlunya pendidikan di sini. Jenengan niku kuliah, itu ya termasuknya ini nanti efeknya ya. Orang kuliah itu akhlaknya lebih tertata, pola pikirnya juga lebih apa? Lebih Modern. Nggih, aja nganti jenengan ki sekolahe tambah dhuwur tapi akhlake ora tambah apik. Wa ra'ain nasi. Ro'a iki sangka ro'e napa? Angon ya Kang ya. Wa ra'ain nasi lan rakyat jelata gitulah. Ya tadi Umi bilang apa? Kamso gitu. Nah, sing wong kamso niku sing nak ngarani adoh apa? Adoh lonceng, cedak celeng. Lonceng itu kan simbolnya kota, celeng simbole alasan. Ojo nganti nggih jenengan, ojo nganti itu ra'ain nasku ya rakyat jelata atau kamso. Ya maklum, dimaklumi. Lah wong desa, maaf, mungkin pendidikannya orang itu kan akhlak apa? Berbanding apa? Lurus dengan apa? Pendidikan. Biasanya kalau pendidikannya semakin tinggi, akhlaknya juga semakin tinggi. Wa aqlil lan nyithikno sapa sira minal mizahi saking gojek. Ngerti gojek nggih? Gojek ki guyon, ngomong karepe dhewe. Ning majelis gek ana wong sing pidato, baru ada orang yang ceramah, jenengan ojo ngomong ngobrol karepe dhewe. Misalkan sekarang tidak ngobrol dengan orang lain tapi asik dengan HP, tung enggak ketok kuwi jenengan berarti akhlakmu jek kurang. Di sini wa aqlil minal mizah gojek, karena dulu ketika Mbah Muhammad Syakir nganggit iki kitab urung usum HP. Lah saiki ora gojek karo kanan kiri ngarep buri, tapi asik dengan HP juga tung gale. Jarene kiai, haji, profesor, doktor, tapi ketika di majelis orang lain berpidato masih mengoperasionalkan HP, berarti apa? Itu juga rakyat jelata. Ya atau akhlak rakyat jelata maksudnya. Kalau kamu pengen dihormati, hormatilah terlebih dahulu. Kalau kamu pengen omonganmu didengarkan, dengarkan omongan orang lain. Biasanya kan sekarang ndak. Nak ngomong pengene dirungokke, tapi nak ana wong ngomong wegah ngrungokke. Makanya jenengan ini ya intelektual-intelektual, kondisikan HP. HP itu bukan segalanya. Ketika di majelis sudah HP dimatikan. Kalau misalkan tidak dimatikan, sudah kasih Umi tahu caranya toh? HP kuwi aja mangap, HP ditutup. Itu di majelis etika itu. Ojo nganti kiaimu pidato jenengan HP-nan. Ya toh? Dekanmu gek ngomong, gek ceramah jenengan HP-nan. Itu bagian dari mizah. Ora gojek karo kanan kiri tapi jenengan asik dengan HP. Ukur dengan diri kamu sendiri. Seandainya jenengan gek ngomong, ditinggal ngomong orang lain, loro ra atimu? Iya, jenengan gek ngomong, gek mulang, muridmu gojek karepe dhewe, jenengan seri apa ndak? Iya. Nah, ojo nganti, apalagi kalau yang ngomong itu kaitannya mungkin gurumu, kaitannya kiaimu, kaitannya dosenmu, blas ora sopan. Makanya kendalikan HP. Ya toh? Ketika sudah masuk HP, HP di silent. Atau kalau nggak gitu, misalkan di bawah jenengan nggak bawa kantong, HP bagaimana caranya meletakkan? Ditutup, ojo mangap. Itu orang yang melihat kamu, kamu ihtirom, kamu dianggap mulia di hadapan teman-teman kamu. Oh, ini adalah orang yang berakhlak. Tak pe mantu ah. Iya, tak nggak ya mungkin sopo ngerti meh dipek mantu hanya karena melihat budi pekertimu, akhlakmu yang sopan. Juhdaka kelawan sak mampumu, fa inna kasrotal muzahi krono sak temene akeh guyon, akeh gojek kuwi mau, iku tadhabu ngilangake apa kasrotul muzah bil ihtirami kelawan kehormatan. Kakean guyon, kehormatanmu akan turun ya, karena kamu dianggap yang tidak punya sopan santun. Warubama lan terkadang au gharat nggih. Au gharat jengkelake apa kasratul muzah sudura ba'din nasi ing atine sebagiane menungso alaika ing ngatasé sira. Nah, gojek ya mesti gawe jengkel. Guru mulang tinggal gojek ya serik, nggih to? Jenengan gek pidato tinggal gojek ya serik. Jenengan gek ngisi ngaji ditinggal gojek nggih serik. Ngoten nggih? Nah, itu diantara etika dalam apa? Bil mujalasah wal mudzakarah. Adab di majelis dan adab berdiskusi nggih. Nuwun tulung diringkas dengan pakai bahasa Arab. Ten bukune jenengan nggih, ditulis adab mujalasah wal mudzakarah. Wallahu a'lam bissawab wal khata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.